dinten. Madosi daleme Mbah Trimo pundi ya? Daleme Mbah Trimo. Nggih. Oh, nika Mas daleme. Oh sini kok. Oh Nggih, nggih. dalem Mbak. Nggih. Sun. Nggih. Sanu-sanu. Kancing kayaknya wong celuk-celuk wis Walah, kok kaya Mbah Surip modele. Matur sinten? Niki Mbah Trimo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbah Trimo to niki? Ya, ora kleru, ora luput. Ya iki lho Mbah Trimo. Apa kowe golek aku? Iku Mbah Trimo. Heeh. Golek duit, golek penggawean susah niki lho. Tak gitu Mbah supaya kayak iso golek duit sing enak ngono lho maksudku. Apa penggawean apa ngono. Pancen Mbah Trimo ki tempate jiwa.